Alah Gusti ya Allah, lha iki sing masak banyu sithik kaya ngene iki sapa ta iki? Lah ya Allah, lha iki nek komporku jeblok iki piye? Jian tenan iki kok. Wis. Oh, wis dikumbah to? Tumben resik. Kebiasaan nih ra resik. Percuma ngene iki nek nyapu. Kan ora rapi. Wis yakin aku. Wis jan. Cah bejo ta ya wangi, Bu. Gemes aku.